tak gawe. Le. Tangi le. Sekolah wis aman. Wah, males lah. Gak sih tak tukak ke pitu ontal kon. Nah, tapi nek pas bapak wis gajian wae ya. Turun nah. Nah, malu bapak ya wis. Ya wis, tamannya mangkat. Ora kosan. Sok gede ra dijopo. Jangan. Kok entek Ah. Wis bari mo? Kowe bolos. Nganu, Pak. Nganu. Rem. Siapa ya? Rene masuk. Kowe mau bolos yo? Iya, Terus piye? gebuki bapak. Bodoh. Ya wes. Nope. Kucing dari kucing kena lapangan kok nampak bisa. Iya. Nope. Siapa ya? Siapa kayak? Masuk. Masuk. Hah? Mau deg-deg ngono iki.